أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه
الصالحين ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Wa najjayna lan nyelametake sapa ingsun Allahu ing Ibrahim. Wa Luton lan ing Nabi Lut ilal ardi marang bumi allati hiya ard barokna kang wis paring barokah sapa ingsun Allah fiha ing dalem allati lil alamina keduwe pira-pira wong alam kabeh. Wa wahabna lan paring sapa ingsun Allah lahu marang Nabi Ibrahim Ishaq ing Ishaq wa Yaqub lan Yaqub nafilatan halih luwehan wa kullan lan ing saben-saben wong tegese ja'alna dadekake sapa ingsun sholihina ing padha sholih kabeh. Wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun hum ing wakullan aimmatan ing dadi panutan yahduna kang nuduhake sapa aimmatan bi amrina kelawan perintah ingsun. Wa auhayna lan paring wahyu sapa ingsun ilaihim marang aimmah fi'lal khairati ing nindakake pira-pira kebagusan wa iqamas sholati lan jumenengake salat wa ita az-zakati lan ngewehake zakat wa kanu lan ana sapa aimmah lana marang ingsun Allah iku abidina pira-pira wong kang padha nyembah. Keterangan surat Al-Anbiya ayat yang ke-71. Sesudah Nabiullah waktu Nabi Ibrahim masih remaja umur 16 tahun dibakar kelompok golongan-golongan kaumnya Raja Namrud. Berhubung Allah menyelamatkan, akhirnya apa yang terjadi? Api yang membakar Nabi Ibrahim menjadi dingin. Oh, ini luar biasa.
Dadi adem kabeh. Masih berupa api cuma dingin. Itu semua atas kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wes pokoknya kalau ketika Allah sudah menghendaki, tidak ada hal yang sulit. Ngoten mawon kepenak wong urip iku. Apapun bentuknya, panjenengan punya pemikiran apa, punya hajat apa, pokoknya kita itu hanya bisa ikhtiar. Kabeh itu yang menentukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi minimal kita itu harus tetap berusaha. Ya oleh usaha ya semaksimal mungkin menurut kemampuan masing-masing. Neng harus tertanam. Tertanam apa? Tidak ada hal yang sulit bagi Allah. Enak sampean, yakin. Orang di duit itu rapati mikir. Nenek orang mikir, orang kita mempunyai slogan kaya ngoten, aduh ya, bingung kabeh sampean. Akhirnya wanajjainahu waluton ilal ardil lati barakna fiha lil alamin. Jadi Allah menyelamatkan, Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim dan Nabi Lot. Tak selamatkan di bumi yang aku beri barokah. Jadi kurun antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Lot itu hampir bersamaan, hampir. Jadi kok ndak bersamaan niku pripun? Waktu dulu sudah saya terangkan. Ketika ada malaikat ini, dia menampakkan diri sebagai wujud manusia, sowan ke Nabi Ibrahim dan istrinya yang bernama Siti Saroh. Malaikat ini punya dua misi. Yang pertama, sowan ke Nabi Ibrahim, memberi kabar berita bahagia. Oh, ngoten iki. Apa itu kabar berita? Bahwa istrimu Siti Saroh akan melahirkan seorang anak. Ngoten iki. Bon ngoten mawon, kula tak nerusno lampah. Lho badhe teng pundi? Amerikane Nabi Lot. Ini membawa kabar duka. Nabi Lot disowani malaikat bahwa sebelum menjelang subuh, panjenengan dengan keluarga yang setia dengan panjenengan keluar dari daerah sini. Lho wonten apa? Wis pokoke sadurunge subuh kudu wis metu. Bumi ini nanti, daerah ini akan saya angkat, akan saya hancurkan, luluh lantak akan terbakar. Ngoten iki. Nabi diperintah ya terus langsung mawon. Ngoten iki. Beda nek kula jenengan ngoten dikandani ya jenyenya ya sak kepenake dhewe. Tapi nek Nabi dikandani ngoten. Aku iki perintah Gusti Allah. Lan akhirnya diselamatkan di daerah-daerah yang berkah. Nabi Ibrahim ada di Palestina. Mulanya Nabi Ibrahim niku garwa Siti Saroh itu berada di Palestina. Begitu Nabi Ibrahim garwa Siti Hajar itu ada di Mekah. Dadi bayi iki lahir iku dhewe-dhewe. Nabi Ismail lahir di Mekah. Nabi Ishak lahir di Palestina. Mboke dhewe-dhewe ngoten iki. Sampeyan aja anut wayoh. Dipupuh bojone sampeyan tele-tele sampeyan. Ngoten iki. Ya Allah. Sehingga wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullang ja'alna sholihin. Aku Allah ini memberi kepada Nabi Allah Ibrahim, tak beri anak. Anak ini lebih. Jadi nafilah ini kemanane luweh. Konda itu gimana?
Begitu Nabi Ibrahim melahirkan seorang Nabi Ishak, Nabi Ishak melahirkan seorang Nabi bernama Yakub. Nabi Yakub nanti akan melahirkan Nabi Yusuf. Oh, ngaten iki. Jadi turun. Siji-sijine wong ini aku jadikan menjadi orang-orang yang solih. Dadi mula nek ndonga niku sing cekak aos dengan bahasa yang kita pahami, wis ora usah nganggo bahasa Arab ning dak mudeng karepe, wis ndonga ya Allah Gusti. Muga-muga paring ana rezeki sing halal barokah. Syukur kathah Gusti. Muga-muga anak-anak kula dadi anak sing solih-solihah, bojo kula dadi bojo sing taat, mboten cerewetan. Dhewe bahasane bahasa sing paham. Ngoten ambing grantes ngoten niku mangke Gusti Allah mawe. Ya tak turuti. Ngoten iki. Ngoten. Bahasa Arab dak mudeng karepe mah bileng sampeyan. Dan waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairati al-ayat. Aku Allah itu menjadikan tiap-tiap seseorang, jadi koyok Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Yakub, ini menjadi panutan. Panutan ini memberi hidayah, memberi petunjuk, nuduno untuk menjalankan ilal khairati, kebaikan-kebaikan. Jadi wong itu ya estafetnya cara Nabi turun kepada sahabat turun tabiin turun tabiin sampai turun kepada para orang-orang ulama, orang alim sampai pada kiai-kiai. Ini misinya untuk fi'lal khairat, menjalankan, melakukan hal-hal yang baik. Ngoten iki. Wa iqamas shalah, mendirikan salat, menegakkan salat. Wa ita'az zakah, memberikan zakat. Dadi gandeng ngoten niku. Mula kula niku sering matur nek ana wong salate segep ning dak gelem zakat, aja ngarep-ngarep salate nek ketampa. Atau sebaliknya, wong niku gelem zakat, disipline luar biasa, ora gelem salat sami mawon. Nah, ngoten iki. Ayat ini ayat yang sejudu. Gandeng-gandengan. Nek salat kudu zakat. Nek taat Allah kudu taat Rasul. Nek syukur karo Gusti Allah kudu syukur wong tuwane. Ngoten iki. Niku sering tak bolan-baleni niku agar supaya panjenengan kalih kula niki selalu ingat ngoten iki. Dadi wong ngene iki mangke ya aku wis asal dilairno teko nggone wong tuwa kok ngoten iki ngoten. Bagaimanapun bentuknya. Lah niku nek wong tuane pas wong tua apik. Lah nek wong tuane elek pripun lho? Quran kan memberi batasan. Selama masih hidup tetap disuruh untuk serawung, untuk berinteraksi yang ma'ruf, yang baik. Dene perintah wong tua elek aja ditut. Lho niki perintah Quran nih, surat Luqman. Ngoten iki. Nek kono disebutno wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Ngoten iki Quran ini. Nek andekan kedua orang tua ini kok sampai dia cara bekengkeng temenan, bersungguh-sungguh untuk supaya kamu ini mensekutukanku Allah. Ngoten iki. Wong tuwa ki temenanan. Kowe aja anut, jangan sekali-kali Anda taat. Nah, ngoten iki. Ning pergawilah, kumpulilah sajak serawung mereka berdua selama masih hidup di dunia. Quran ku apik luar biasa, jos ya. Nek wis kaya ngoten iki wa kanulana abidin. Para pemimpin-pemimpin panutan-panutan nabi-nabi ini bagiku Allah ini mereka beribadah, menyembah kepadaku Allah. Jadi tujuan pertama kaya ngoten iki. Tujuan ibadah terhadap Allah Subhanahu wa taala.
Waluton lan ing Nabi Lut ataina paring sapa ingsun hu ing Lut hukman ing hukum wa ilman lan ngelmu wa najjaina lan nyelametake sapa ingsun Allahu ing Lut minal qaryati sangga desa allati hiya qaryah kanat kang ana apa qaryah iku ta'malu nindakake sapa allati tegese ahli qaryah al-khabaisa ing pira-pira perkara kang jember. Innahum satemene ahli qaryah iku kanu ana sapa ahlu qaryah iku kaum sauin kaum kang ala fasikina tur pira-pira wong kang fasik. Wa adkhalna lan lebokake sapa ingsun Allahu ing Lut fi rahmatina ing dalem rahmat ingsun. Innahu satemene Nabi Lut iku minas solihina setengah saking pira-pira wong kang soleh. Jadi keterangan sak jalan. Jadi ben paham sampeyan. Dan aku Allah ini menyelamatkan kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh tak beri ilmu, Nabi Nuh tak beri hikmah, hukum, ngoten iki. Wis pokoke nabi niku ngoten niku, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ora ana nabi niku lolak-lolok nek ditakoni karo umate sebab bodho mboten wonten. Nabi kok lolak-lolok ngoten niki. Nah pejabat ngoten kadang-kadang lolak-lolok member wong dadi pejabat iku kadang oleh nyogok temenan ben dadi kan ngoten niki. Nek nabi yo memang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Butuh pinter ngoten niki, cerdas niki. Dan ingsun Allah ini menyelamatkan, aku Allah menyelamatkan Nabi Lut itu dari desa yang desa tersebut ahli desa melakukan perbuatan-perbuatan yang jelek. Napa niku? Sodomi, homoseksual. Ngaten nika. Sebab apa? Kaum-kaum tersebut adalah kaum-kaum yang fasik. Kula nate nerangno jenengan, mungkin isih kemutan. Saking oleh saakene Nabi Lut itu, seorang nabi menawarkan kedua anaknya wanita. Kowe aja do kumpul kaya ngono wong lanang padha wong lanang. Iki lho anakku lho pek. Nabi Lut. Ning sampean wis lali ceritane. Kula jek kelingan. Ngeten iki mungkin jenengan lagi mau iya ya kae nemben ngoten. Niku anake loro ditawarno. Ngoten iki. Saking oleh kepengin kaum itu selamat. Jangan sampai melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Loh ketika malaikat yang apa itu menjelma manusia ngandani Nabi Lut, nanti kamu keluar ya Nabi Lut. Lu malah garwane dhewe ku malah dadi pelopor terhadap kaum-kaum yang melakukan sodomi lho ngoten iki. Wah Masya Allah luar biasa nih ngoten iki. Ngoten iki malah diece Nabi Lut. Diece wis kedatangan tamu besar sing macak dadi menjelma manusia. Di situ malah perbuatan semakin ngeri lagi ngoten iki. Ya wis Nabi Lut akhirnya angkat kaki dari desa itu. Ngoten iki. Sehingga akhirnya Nabi Lut ini wa atahulna fi rahmatina, saya masukkan ke daftar rahmatku. Dan Nabi Lut termasuk bagian golongan kaum orang-orang yang solih. Wa Nuhan lan ing Nabi Nuh idnada ing dalam nalikane undang-undang sapa Nabi Nuh mingko belu sangka sadurunge Nabi Ibrahim lan Nabi Ishak Yakub lan Nabi Lut. Fastajabna mongko nyembadani sapa ingsun Allah lahu marang Nabi Nuh. Fanajjaina mongko nyelametake sapa ingsun Nabi Nuh wa ahlahu lan ahline Nabi Nuh. Minal karbi sangka balak sangka kesusahan al-azimi kang agung. Wa nasorna lan nulungi sapa ingsun Allahu ing Nabi Nuh minal qaumi sangka kaum alladzi ya kaum
kadzabu kang padha nggorohake sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun. Innahum satemene alladzina iku kanu ana sapa alladzina iku kaum sauin ala kaum wa aghraqna mongko ngermake sapa ingsun Allah hum ing alladzina ajma'ina halih sekabehane. Nabi Nuh juga begitu saya selamatkan. Nabi Nuh ini sebelum Nabi Lot. Nabi Lot ini ya sebelumnya Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi Yakub. Jadi Nuh niki mulai dari Nabi Adam, Idris, terus Nuh, ada Hud, ada Sholih, ada Lot, Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf. Nek jenengan urutno ngoten iki. Ngoten iki. Jadi awal badai pertama kali Allah itu menurunkan siksa. Dimulai pada era zaman Nabiullah Nuh alaihi salam. Sadurunge niku mboten ana Gusti Allah nibakno siksaan balak ndak. Aman-aman saja. Begitu mulai Nabi Nuh itu baru pertama kali Allah menjatuhkan sanksi besar. Napa niki? Dadi kandhani kon nyembah karo Gusti Allah moh. Mulane ketika Nabi Nuh berdoa kaya ngoten tak sembadani, tak turuti. Dungane Nabi niku luar biasa. Ngoten iki. Mula nek kanthi dungane kiai ku iso mandi ku ya memper wong ancen teko nggone trae teko nggone dhuwur-dhuwure teko nggone para nabi-nabi ngoten iki. Ngoten iki. Ngoten. Jadi sehingga aku Allah menyelamatkan dan keluarganya. Jadi yang masuk di dalam daftar napa nika teng praune Nabi Nuh ini ada 3 anak. Yang pertama ini adalah Ham. Terus Syam. Terus yang ketiga itu Yafith. Nah, ngaten nika. Sing Kanan tidak mau masuk, ibunya tidak mau masuk. Ngaten iki. Sehingga dengan badai yang besar, kesusahan yang sangat besar, aku Allah itu menolong kepada Nuh dari kaum-kaum yang membohongi terhadap ayat-ayatku, kaum sing do kurang ajar. Pancen kaum iku pancen kaum elek kabeh. Mula sehingga waktu terjadinya badai banjir bandang terbesar dalam sejarah dunia itu terjadi pada Nabiullah Nuh alaihi salam. Tanggal 10 Muharram niku dimulai tanggal 10 Rajab niku awal badai banjir bandang. Dadi Nabi Nuh niku sadurunge wis gawe perahu. Ngoten iki. Wis ketika pawon niku sudah wafaratan nur, ketika pawon itu sudah muncratno banyu, itu awal badai bencana banjir bandang. Eleng-eleng no, perahumu terus langsung ditoto. Siapa saja yang akan masuk, masukkanlah. Keluargamu kalau mau silakan. Kaummu kalau mau silakan. Delalah wes mulai banjir mulai meninggi. Kanan diawi-awi pakane moh temenan. Soalnya anut ibune. Mula kadang-kadang nggih nyuwun sewu niki. Wong niku kadang nek ndelok anak niku kadang kudu ndelok ibu. Ngoten ya. Dadi seorang ibu niku luar biasa. Dadi pakane ku rada mbeling ning delala ibu niku wah wong hebat taat luar biasa. Mulai dadi sholihah temenan. Delalang dadi anak iku apik. Ngoten iki. Nenek pakane wong apik kadang-kadang ibune rada elek. Ngoten niku kadang-kadang anake ya ketet elek. Niki kaya rumus ngoten. Niteni kula niku ngoten niku, niteni. Sehingga
tanggal 10 Rajab terjadi awal banjir bandang. Ini mulai banjir bandang surut seluruh dunia, kerem. Nggone Kang Samadi barang ku ketut kene iki. Nggih. Nggon kula teng Bulung ku ketut. Kena banjir bandang. Lha awak dhewe mbayangno niku. Seluruh dunia kena banjir bandang. Mulai tanggal 10 Rajab sampai selesai pada tanggal 10 Muharram. Jenengan hitung ke 6 bulan. Nok kapal praune Nabi Nuh selama 6 bulan. Jadi wis barang makanan tetek bengek ngoten niku mungkin wis nganti gusis entek kabeh. Hingga tanggal 10 niki terdampar tenggene pegunungan namanya Judi. Ana sing ngarani Alal Judi nek gone daerah Judi. Ngoten niku akhire niku wong niku do kaliran kabeh, ngeleh kabeh. Terus Nabi Nuh dawuh, "Dah begini aja. Apa yang ada sisa-sisa makanan taruhlah bawah sini." Ono kedele gawa sithik, kacang ijo gawa sithik, kacang tolo gawa sithik ngoten iki. Klumpukno kabeh. Ngoten iki. Kacang ana tolone bareng ngoten iki. Klumpukno dimasak Nabi Nuh. Terus kanggo mayoran makanan orang-orang tersebut yang ada di dalam perahu. Wong niku jumlahe wong 70. Masya Allah. Bisa mbayangno sampeyan iki. 80 nggih. Ngoten niku sampeyan iso mbayangno. Barang semono didemok semono. Sithik-sithik. Mulane wong kuno niku nek gawe bubur sura niku ya sampeyan mungkin ra pati doyan. Wis kabeh ana kacang campur beras ana ketan ana ngoten iki. Rasane ngalor ngidul kabeh ngoten. Inilah sekilas sejarah ingkang kados mekaten, dados akhirnya kita bisa untuk menarik kesimpulan bahwa apapun bentuknya manusia akan bisa berhasil, akan bisa mencapai satu kemuliaan, satu keselamatan dan ketentraman manakala manusia tersebut menjalani apa yang menjadi perintah Allah dan perintah Rasulnya. Semoga kita termasuk bagian orang-orang tersebut. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah.